cara aja ditinggal kapribaden ketimuran kok keri sama kok iya sing eling apa-apa budaya ini berkandamu sip wah dan elok cek nih wilujeng dalu mak cange Mbak Limbo wilujeng dalu Mas Dodo Mas Akbar good friend good job I love you lah wah apa ki artine wis pokoke aku seneng sampean ngono lho iya nggih tegese seneng niku seneng nyambut gawe bareng leres napa mle ditimbali mriki niku luar biasa suatu kehormatan nggih to Mas nggih luar biasa niki wau jenengan transit teng pundi wau lho di situ dong langsung teng mriku nggih no kleru amen kok kleru ki lho ono jerone neh lah iya ning jerone neh enten niku cios niku lho apa kuwi jajan tumpuk-tumpuk teng mriku lho oh iya no wong kagungan kersa kok mesti jajane akeh mula niku kula sing tak incer nggih niku jajane melimpah nggih matur sembah nuwun Pak Dik Tandur istimewa matur nuwun nek dalu niki mboten jenengan timbali kula merongos mboten enten tanggapan niki Pak nuwun Pak Dik Tandur lemah teles Gusti Allah sing bales iya pokoke remen nggih Mas nggih remen no niki jenengan ketinggalan bacutan nggih nggih sehari kemarin no wah 3 hari ketinggalan berturut-turut besok sama besok wah istimewa tenan pokoknya lek kalian jenengan niku kula seneng kok seneng jenengan niku dalang muda bagus pinter tampan multi talenta kok multi talenta nyatane kata lho jenengan nyanyi nggih sae ya siti dalang nggih kepenak nggih ta wus sing penggemar jenengan kewadah terus kok gong rapi-rapi iki piye sik to suwi ora ketemu pisan kok tembunge nyengak ngabangne kuping lho mboten nyengak kula ngelingke soalnya donya pun tuwa sik to kancane entek loro entek telu ndek siji urung ngrasakno siji pesti loro jodoh telu wahyu papat derajat pangkat 5 donya menika diatur kalian Gusti Allah leres itu mula kula namung ngelingke mawon iya dene kok dereng nggih mboten napa-napa nek ndang gage nggih mboten napa-napa masalahe umpama gage niku dereng wonten lah dan prinsip seseorang itu berbeda-beda tipake padha lonjong atine ora golong leres menungso niku duwe prinsip dhewe-dhewe apa to kok Mas Akbar kurangane apa to kok urung rabi ya ono yahene kancane wis do rabi lah kok durung rabi dhewe kan ingin mengejar karir dulu melebarkan sayap terlebih dahulu enten unan-unan milang-miling kok oleh juwing apa kuwi tangga kula kok ketok milah-milah akhir kok keblowok tanggane meteng dhisik tangga kula lek jenengan niku mboten ora mungkin nek jenengan gak mungkin aku nek durung dadi HE apa wani to Mas leres niku sing sae adab harus diutamakan napa mboten akhlakul karimah selama wanita itu belum menjadi muhrim betul jangan sampai kita mendemek betul gitu prinsipnya jenengan sami kalih prinsip kula lho awake dhewe nak wong soleh to Mas wong soleh kula kalih bojo kula niku ta'aruf dadi tanpa pacaran wong aku ijab bojo aku ning kene ya bojoku tuh ning guri ngono dadi urung petuk ta'aruf kedah dijaga Mas dijaga saiki cah nom-noman iki wah bahaya apa nek generasi saiki donyane wis saya tuwa pergaulan semakin bebas ngesok ya juaman saya tuwek donya saya tuwek soki ojo to sek bebas nyuwun sewu soki jaman pergaulan semakin bebas sok iso lho wong lanang karo wong wedok saliman sing wedok meteng iso lho Mas wah bisa jadi kemajuan teknologi neng pertanyaan kula siji napa rabimu kapan kok panggah rabi ya mboten guyon kok tekono kae lho tekono kowe omong Mas kok plorak-plorok kaya nyuluh kodhok Mas ya tentang apa tau tentang apa kehidupan aku rari kok ora ri piye ora ngerti sing mau bahas ki lho apa lho
Lah kowe gak ngerti karo sapa awake dhewe iki? Karo dalang no. Duh. Iya karo dalang maksudnya ndereke sinten ngono lho Mas Akbar. Mas Akbar dalang kondang Sing kono ya padha ae. Nendi? Jawabane rena-rena. Rena piye? Ngomong urung payu ngono beres wis. Ya ta? Kok iso teko siji pasti jodoh. Malah nyelekit nih Mas iki. Sing kene ya padha. Awake dhewe padha soleh Mas. Nek urung apa-apa awake dhewe aja sampe disentuh. Ya bener ta? Ya bener to Mas. Wah keliru nak prinsipku. Lho prinsipmu piye? Wong pegatan gara-gara suwi nikah ora duwe anak ki akeh lho to. Dadi nak iso pertama jajalan ke. Oh ilmumu sesat kowe iki. Nek ketoke plendu-plendu oke. Lanjut ngono. Wes ilmumu kaya pitik kowe. Angger ning ndi nelek kowe iki modelmu. Ya aja kaya ngono Mas. Negara ki enek tatanane. Wis seru. Masyarakat ya enek tatanane. Lah nyapa kok terus wer-wer terus plentus. Ora lah wis kudu wong manusia to. Ya ta. Manusia kan ya paling gak. Kowe nganggo iket to kaya jambu dicangkok. Jane ndas. Biasane nggo blangkon. Biasane nggo blangkon. Malam ini di Pak Tandur nganggo iket. Lah karo kula kan di tempat yang ora. Kali Pak Tandur. Ora. Enggak ya opo sing akhire tuku anyar. Opo? Blangkonmu lho keri. Blangkonmu keri. Lambemu. Ora sesuatu yang baru harus kita tampilkan ya Mas. Penampilan itu diutamakan. Betul. Soalnya awake dhewe di samping omong sing didol ki awake barang. Ajining diri saka lati, ajining raga saka busana, ajining awak saka tumindak. Leres mulane to. Ajining raga saka busana. Sapi ke udo ya larang kok. Ya ta? Kowe cuman sapi kok nganggo rok ngono. Lambemu. Lho, pancen iya kok. Ajining raga saka busana. Wong nek sing disawang pengen dihargai, sing pantes kuwi klambimu sing becik ngono lho Mas. Sing tertutup. Ben ketok meryayani, ben ketok larang. Aku ki takon, sapi kaya larang kaya terbuka lho. Lanang ya ketok, wedok ya ketok. Kowe ora tau nang pasar sapi sih. Aku ora tau adol sapi. Ora nyapa sapi kok adol sapi. Pah iki ngenyek aja nesu ayo. Dadi kalian nesu. Aku ora kudu nesu. Lah iya. Parikan kuwi digenahno Mas. Piye lho Mas? Ajining diri saka lati. Ajining raga saka busana. Lah iya. Ajining diri saka lati, kowe omongo nek kowe meneng ya ora diregani wong. Ngono lho Mas. Dadi nek meneng ora diregani wong. Enggak. Gak piye? Ora cocok nek aku. Lha kok ora cocok? Kayak dukun ya meneng lho to. Iya ta? Kayak tanpa ngregani apa-apa, rono mara mesti nggawa amplop. Kayak gur meneng tok. Bantu ya, Mbah. Lho tok. Bocil ki suwe-suwe. Iso padakne dukun iki lho. Tahun dukun. Lah terus mbok padakno nek wong ra klambenan kuwi ora diregani, mbok padakno sapi ngono to. Aku ramadhano aku takon. Ya beda to menungso kalih sapi nggih beten nggih. Ya beda no Mas. Menungso kuwi karo kewan wis beda adoh. Me padha asli. Me padane ning ndi? Kowe ngerti kelinci? Ngerti. Kelinci ki mangane apa? Wortel. Wortel mengandung vitamin A. Enak motone sehat. Iya to. Kowe tuman kelinci kok kacamotonan. Ora enak to? Lah wong nak pengen matane sehat, ya mangan wortel padha. Ya ta? Padha. Kok iso padha kok ndi ya beda to, Mas? Kewan mbek menungso jelas beda kuwi bab makanan to. Saiki tak takoni, kowe ngerti kewan sing paling sangar dhewe apa? Apa ya? Kowe ngerti singa apa ora? Ya ngerti to. Singa ki panganane apa? Daging. Daging. Singa mangan daging sakmono kae ra tau to kena singa jenenge asam urat ora tau enek to. Beda Mas. Nek wong mangan daging terus mesti kena asam urat. Nek kakean kena asam urat. Lah nek sapi ora ngarah. Kuwi beda Mas. Beda wisan. Ora iso ya padha. Padane ning ndi? Kae singa ya kena lho kae. Kenake piye? Kae wis tinggi asam uratnya sampai stroke. Kok iso? Lah mlakune kalau ngene. Wis singa. Bocah iki kae mau nyere kali aku kok Mas. Lah wong iki lho kok takon ajining diri. Iki lho ulang tahunnya Pak Tandur. Kowe ulang tahun Pak Tandur gundulmu lho. Iki apa iki? Niki ulang tahunnya CV-ne Pak Tandur. Lah kowe ngerti omong teko ndi-ndi? Ndoro. Mbok langsung tes apa? Ulang tahun apa? Ulang tahun CV-ne Pak Tandur BSI. Lah kok enek kowe ulang tahunnya? Mbok anggepi ulang tahun anakmu tapi nganggo kue. CV-ne Beta Besi Indo Prima. Beta Besi Indo Prima luar biasa dirintis mulai dari nol ngantos sukses kados ngeten iki nggih Mas. Betul Mas Dodo. Ngoten iki wong nek kerja keras nek pengen sukses yo enek prosesnya Mas kados panjenengan Bapak Tandur kita. Betul. Wonten berapa titik menika? Loh,
banyak Mas. Banyak. Cabangnya. Cabangnya ada 6 cabang. 6 cabang, gitu. Luar biasa. 6 cabang. Menika proses masuk. Napa sukses niku proses, mboten instan. Mereka loro-loro, ngono. Jadi orang langsung sukses ning dhuwur. Wong nyawang kan, wah kalau Pak Tandur penak wis sukses, usahane maju. Ora kaya ngono. Enek peribahasa ya Mas. Pripun. Roda itu berputar. Jadi roda kehidupan itu berputar. Sok kala ki wong ki ning ngisor, sok kala ning dhuwur. Jadi kowe dhewe aja mentang-mentang. Saiki kowe iso sukses, wong iki berputar terus Mas rodane. Betul. Ngono lho Mas. Lah roda serep kaya ora berputar. Kaya meneng ae nang nggon. Kok iso roda serep. Jare roda mesti berputar. Maksudnya ora roda ban ngono ki ora Mas. Roda alam. Roda kehidupan. Roda alam lho, roda alam. Alam ndi donya duit ban to. Udi berarti. Alam kudi lho to. Lah nak nambal ban piye kuwi? Badhe nambalke roda alam. Nek pengen nambal ya gawe ning Simantok kono. Kok nes. Lep-lep pisan. Maksudnya ki ora ngono. Prosese wong urip ki lho Mas. Wong urip ki sok kala ning dhuwur, sok kala ning ngisor. Ya, nek kuwi mesti aku kadang yo dhuwur, kadang yo nang ngisor. Kuwi apa? Lho, Kuwi jane ngrembug apa? Lah iki lho ngrembuke ngisor dhuwur kok. Maksudnya kowe iki sing mbok rembug kok ndek bengi to mbek bojomu to. Gak liyane. Mas te wong urip iki aja sok sombong, aja sok kemlinci. Wong urip iki wang sinawang. Lah, berarti aku nyawang kowe nyawang aku. Wang sinawang. Maksudnya wang sinawang niku aku delok Mas Dodok uripe penak ning urung mesti Mas Dodok ngrasakne penak. Oh, nek niki jelas gak penak. Jo. Gak penak. Gak penak lah kowe. Gak penake piye? Alah lagi disawang ngono tok wis gak penak nek kowe. Kok iso disawang ra penake piye to? Kula nyawang niki isin kok. Kok isin? Lho paling tidak elek kaya apa, ireng kaya apa. Wong ki kudu urut to. Urut upamane. Dhuwur sik. Sirah, gulu, awak, sikil. Aku ya urut to. Urut to ki? Ora iso kowe bar sirah langsung bablas awak. Gulumu ndi? Iki aku gulu to. Duwe gulu kok ndangak rekoso to. Duwe gulu penak ngene lho. Ya padha ae aku ya iso ngono. Ndi? Lho katut awake kabeh iki lho. Iki lemak tok kok sok lambemu kok sok. Kok bangga mendi lemak kok ya. Wong sak seragam lho, sak werna lho. Kok ora iso rukun. Mongko nyuwun sewu lho Mas. Iki kula buka teng mriki. Kados pundi Mas Dodok? Kula kalih Mas Komet menika kados dulur. Entene kula nggih enten Komet. Betul. Ibarate kula omahe Komete dadi gendenge nutupi kancane. Ora kaya ngono. Malah buka wirang Ibarate aku dadi pom bensin, awakmu yo ngono, kowe dadi WC-ne. Dadi ki awake dhewe gandeng ceneng Mas. Gak premium to. Lah nyapa dek ngurusi premium barang? Podeklet ngono. Mosok langsung WC. Lho, saiki jajal to, nyuwun sewu. Sampeyan nek ning nggone pom bensin niku sing digoleki rata-rata napa? Kamar mandi. Nek perjalanan adoh mandek pom bensin mesti saya digoleki kamar mandi. Kamar mandi. Oh, ora iso. Ora iso piye? Bojoku kae anggere lunga adoh tak pampirno pom kudu pipis ya ora gelem kok. Isinya apa? Pokoke jalukane wis pokoke mandek nggon sepi ngono. Jalukan ndelalah winginane nggon sepi. Enek omah dibangun urung dadi. Iya. Senge kan padha nutup ngene. Iya nek sange. Nguyuh nang kono gagenan. Lah kok iki aku kalau wis metu kalau aku. Kuwi nguyuh apa motor Alfa jane kok tok jane apa? Tungakne. Ya nggih. Salam-salam yo urung. Nggih. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Ya Allah. Kyai Sekaran mriki lek pandemen wayang niku kuwata lho Mas. Wah, tumplek-blek. Samenten kacair. Sekaran piye to? Sekaran iki desane. Sekaran to? Iya, kecamatan endi? Lo ceret. Lo recet gitu. Lo ceret. Iya ya. Awake dhewe iki ning kene bolak-balik daerah Nganjuk niki sering. Rene urung. Yo nek rene lagi pisan iki. Bapak Ibu ingkang mirsani teng mriku, pripun Bu? Kabaripun? Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gumun aku kalau piyayi ibu-ibu kene Mas. Ngopo lho? Yamene kok yo urung turu. Kok ngene tontonan kaya ngene kok turu iki lho. Lah sesuk iki terus tangine karipan nek masak piye didukani karo bojone. Ah, kowe sing gak pengalaman. Gak pengalaman piye? Saiki bakul sarapan akeh kok tuku no.
Kok ya jagane ibu. Aku kok modelku mbok srekali terus to dina iki. Ora nyrekali, aku ya omong apa eneke ngono lho. Nek ra bener tetep tak benerno to. Iya iya. Mugi-mugi Kang rawuh teng mriki sami sehat nggih. Alhamdulillah. Kompak-kompak lho Mas ngene. Kompak. Ning wong-wong iki dirasani ora krasa. Dirasani piye? Mugi-mugi sehat-sehat lho. Wong lungguh kene iki wis mesti sehat to. Nek ra sehat ra ngarep ning kene. Mesti rumah sakit, periksa, pijet dan lain sebagainya. Caki suwe-suwe nyolot omongane Mas. Nyolot to. Wong penonton kok penak-penak nonton wayang mirsani wayang kok mbok ning rumah sakit. Sing ra penake sampean kuwi lho. Ya kowe dhewe to. Wong karuan padha sehat gak? Sehat nggih. Goblokmu kuwi lho. Wis mesti sehat delok wayang. Nek lara nyapa delok wayang. Mas. Maksudnya ora ngono, Mas. Maksudnya sapa? Maksudnya ki wong Jawa ki lamis-lamis lambe gabrak semanak karo sapa wae. Ning aja kelamisen. Kelamisen piye? Elek. Kok iso elek? Sehat sedaya. Lho, iki wong sehat to. Mugi-mugi sehat ya. Lah nek ngono bener. Ya wis tak tampa nek iki tak tampa. Tampa wis. Tak tampa. Mbok tampa ya apik ora ya rapuh. Pripun Kang rawuh teng mriki sedaya ampun ngantuk dereng, Bu. Lah, dalah. Mbon ngantuk dereng nak ngantuk mesti turu. Wis ora usah ditakoni. Kowe iki piye to? Wong iki wis ngenteni endi to komet dodok endi to Mbak Elisa. Wis padha nunggu kalau wayange apik kok mok kon turu. Piye to kowe iki? Iki karcis antri parkir bayar blok. Omongane suwe-suwe kurang ajar. Lho, aku omongan apa enake, Mas? Tak tahan. Nek gak trimo, ayo metu. Lho ngajak piye kowe? Lho, aku ora ngajak. Lah terus bocah metu piye apa piye? Rono lho aku tak mrono. Wani kowe? Sopo sing wani? Kok modele mendele karo ingsun? Kowe nak nesu bokong tok to. Omongane ra penak. Rapi kurang ajar. Ket mau ngece kula terus, Mas. Ngece. Jare raimu kayak silit bokong. Ora men sampean. Oh bokong kok sok silit iki piye to sampean? Aja nesu no, Let. Kowe aja nesu, Let. Ki malah nemen kowe. Apa ta? Sampean terus ngenyaku, sampean ngenyaku ora masalah. Heeh. Ora ngerti sejatine sapa aku to. Iki lho, Mas. Oh, lah sapa? Elek ondah ngene, Mas. Iki lho. Elek ondah ngene iki aku cek anake kaji. Wah. Jaluk sepura, Mas, jaluk sepura, Mas. Yo maaf. Tak sepurani tapi coba leni. Ndak ben ndak walat ya. Anak kaji. Lah aku sing tanggomu ora ngerti berangkatnya kapan to, To? Sing ngomong berangkat sapa? Ndak mau kaji no. Kaji Pakku jenenge Sukaji. Wah, cekane. Ape miso to? Sukaji to. Nggih, namung saged derek dedonga kagem CV BSI nggih Mas. Betul. Mugi-mugi, CP apa? DSI, DSI. DBI, DBI. Ditanggap wong ora ngerti kok. Wesi ngono lho. Timbang kowe bingung-bingung wong DBI kok teko BSI sing wah. Sik to Mas, iki tak klarifikasi neh. Iki tanggapan yo ora klarifikasi. Wong urip ki panggonane luput lan salah. Betul iki. Luput kok urut ki. Luput tok. Ngene lho. DBI ulang tahun kepinten tahun 12 tahun angkane 1 karo loro yang dijumlah menika 3. 3. Kula paring donga wonten 3. Apa itu? Mugi-mugi DBI ya DBI tansah berkah barokah usahane. Amin. Mugi-mugi diparingi kaping kalih diparingi kelancaran usahane. Amin. Mugi-mugi DBI saged bermanfaat kagem sedaya warga mriki. Amin. Apa kowe pengen aku apa nek? Apa ngono tok? Lho. Lah kowe apa Lah dongamu? umum memang donga ya ngono to. Halo, donga rong karan mandi, donga kok ya ora kulaan mbok dongane sing akeh sisan. Lah aku telu ya apa kurang? Telu Ya kurang no. lah apa dongamu? Ya sing penting Pak Tantur sekeluarga sehat dan sugih. Lah ngono. Lah ki omongan iki ya kelamisen. Lho, kelamisen Wong piye? sugih ki ra cukup, Mas. Ya sing penting kuwi ya, To. Lho nyuwun sewu Pak Tandur pados pangupa jiwa, pangupa jiwa nggih to. Kuwi tujuane siji kanggo mintero anake, kuncine kanggo anake malah kon pinter. Sing penting ki pinter, kaya Mas Akbar ki pinter. Sugih ki keri. Jarene pathokane wong dede lah, pathokanmu sing penting pinter ya ora masalah. Loh, aku karo Mas Dodok padha. Lho, Ukurane monggo. wong iki pinter. Pinter. Aku ora. Sugih keri. Sing penting sugih sik. Lho. Ya pinter Mas Dalang iso ndalang kaya ngene perkara pinter. Karepmu nek karo Mas Dalang duwe to. Lho. Lah kowe cek ngomong sugih se maksudmu apa? Ya sugih penak to wong apa-apa duwe kok. Lho. Piye to iki? Lah kowe iso
tanggapan wayang ning kene gak dibayar. Bosok we. Ki nanggap ki mergo sugih duwe. Kok iso teko bayaran bareng apa to? Wis mulai minder we. Minder sapa? Ora iso berkata-kata we. Wis cukup wong sugih kuwi. Yo nemen to. Ora iso Mas, kowe sugih sundul langit nek kowe ra pinter diapusi wong. Bosok kowe. Apusana. Lho. Los. Lho kok malah kemlelet to Mas? Lah iya. Lho, lah wong sugih mbok apusi apa piye-piye wong duwe. Sesuk diapusi yo, aku sesuk jek duwe. Wong sugih to. Kowe nek ngomong karo wong pinter, hati-hati. Loh, wong pinter tau. Wong pinter wong sugih. Pinter sugih. Alah. Pinter ngomong to. Tak omongi Mas. Kowe apa pepatah tahu ngerti apa ora? Ora tahu. Lho, iki ngomongi. Enek pepatah Lah ya aku mengatakan ora tahu ngomong pepatah ning gone sekolahan mengatakan Ya. tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Omonganmu sing apik to. Kowe teko rejo soe bingung kok. Nuntut ilmu teko Cina. Apa belajar apa kowe sunggok, Kang? Sing apik, Kang. Oke. Pat kae. Ayo apa omong apa? Aku pakai kowe sun gokonge. Ya panggah apik sugih. Malah sing bermanfaat ki wong pinter Mas. Manfaate apa? Lah saiki lho digolek nyuwun sewu Mas Akbar. Digoleki perusahaan gawean apa kuwi malah sing digoleki wong pinter-pinter, ora enek wong Wong sugih gak digoleki. Ora digoleki to. Ora masalah wis sugih kok. Monggo golek wong pinter ra masalah. Sing manfaat justru wong sugih. Kok iso? Manfaate kok Nyun iso? sewu kados Pak Tandur. Pak Tandur. Umpama enek masjid sing dibangun urung dadi. Ya. Mergo aku sugih. Hah. Wene sumbang bermanfaat. Langsung Enek buat bocah tangan. ra iso sekolah gara-gara biaya. Sumbang langsung. Bermanfaat. Sugih lebih bermanfaat wong sugih to. Weh. Mula bengi iki nek iso tak sumbang. Wah, DBI mbok sumbang. Lah Pak Tandur tak sumbang. Wah, berarti engko mulai gak bayaran Mas. gak bayaran Ora kesugihan kowe. wis sugih kok kowe. Wis sugih kok kowe. Wis sugih ora usah bayaran. Upama. Ki mau kan upama to. Lambemu Mau upama. Lah aku sugih nyapor ini kok ya. Ya ra. Alah wedi. Apa wedi? Oh Pak Tandur karo aku pelek kok. Wah. Jenengan sampean karo panjenengan Bapak Tandur Sak sekolahan to biyen aku. Pak Tandur iki STM PGRI. lah kowe Aku dodol. kuwi ora sak sekolahan to. Sak sekolahan kono aku ngeyel we. Kowe nunut. Ngono sapa aku Nunut gak tau nunut. sekolahan kowe. Ya nek. Berarti wis hafal kali panjenengan Bapak Tandur. Pak Tandur. Engkang pundi piyayine Bapak Tandur? Endi? Teng pundi? Oh, rengenten. Oh, Pak. alah, lele. Pak Tandur, matur nuwun. Tandur menika saking tembung nggih menika Ngicir. tandur. Heeh. Tan tegese apa? Ndur tegese napa? Nggih, usahane tansah maju ora bakal mundur. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Alah gaya terus. modelmu lho. Samlete nak mlaku ngono to. Angger sok pinter kok terus pikange bengaken. Mlakune mekeh-mekeh. Mugi-mugi wesine tetep atos. Lho, wesi gembok ya telo. Nek mesti ning ndi atos. Atas kotlok iki bocah iki. Kowe iki lames ngono kuwi jenenge. Ayo, Lames. tanggaku lho, otot kawat balung wesi. Tak demek ya gembok. Piye lho, tanggoku dhewe. Jenenge padano rono ya beda to, Mas. Lah aku nek ngomong berdasarkan fakta. Fakta. Iya, menghibur dalam acara ulang tahun. Mugi-mugi napa sing diulang tahun ini menjadikan ladang dalam pekerjaan yang barokah. Amin. Saged bermanfaat untuk nganjuk pada umumnya. Amin. No, niki cabangnya kan kata. Banyak. Ada 6 cabang. Nggih. Cabang. Kangge sing mirsani apa dongamu? Wis ngono kae. Ben. Lho. Kok iso ngono kae guran. Ngono kae piye to Kayak iki? Mas Dodok mau lho. Wis kowe aku repot ya. Lho. Repot mau apa wong kowe ya padha ngadeke Lah engko nek wis padha nanggap tak dongakne. Iki ro nanggap Pak ya. Iki berarti anu Mas, Perhitungan. materialistis. Betul, matrek. Sing dipikir hanya uang. Wong ning donya ki ora cukup nggo dhuwit, Mas. Lho, balik sugih nek iki. Ayo. Balik nek. Ayo tak encepno ya. Tegese ngene lho, Mas. Piye? Wong iki paling gak awake dhewe wong Jawa kudu ngerti Jawane. Iya. Rene iki ora minangka dhuwit paling gak ya silaturahmi. Seduluran. Seduluran golek dulur sing akeh insya-Allah rezekine ya kathah. Ora, kuwi ra omongane wong lamis to. Ngono lho, wong ditanggap wis mesti omongane ngono-ngono kuwi. Nek aku ora. Kowe piye? Mergo siji job
loro tanggung jawab. Telu. Ya eneng duite. Nak renek pilih liyane to. Jenengan benjing tasik wonten iki, Cok. Cek besok. Lah kula prei piye? Masalah piye kuwi? Prei urusanmu Lho urusanmu to aku Ora iso. Sampean diingi main. Ya. Ninggi main. Lah benjing tasik. main. Lah aku kok prei? Yo karepmu wong nyanyi dhewe-dhewe kok jope dhewe-dhewe kok. Tanggung jawab Tanggung jawab. Lho kok iso tanggung jawab? Lah aku kok soprai? Lho. Sik to. Udun semat ki lho piye? Udun semat dasmu. Lah omong kancane dilokne. Ora iso nek iki ora iso mbelani kuwe aku. Ngene lho Mas, wong rezeki ki wis enek sing ngatur. Maune catetanku karo Ki Akbar. Ngono ki. Ning ndi? Wani sumpah. Ayo. Sumpah opo? Nang gamungan ayo. Gamongan endi? Gamungan Bojonegoro. Tambah Rejo. Heeh, kita umumno nang live streaming sisan. Dan tok batal. Batal toh? Batal. Lah sampean kok isik manyang? Hah? Kok isik mayang? Sesuk ning setren kene kok Lah iya, kuwi jane kudune yo ngejak kene. Awake dhewe yo padha batale. Ora. Aja kono le ijol kok. Heeh. Rai mau Oktober loro batal aku. Lah iya disyukuri sik iso kena nggo leren. Ya. Ngono lho. Lah nek batal kabeh lah kuwi ngresula. Betul. Ngono. Iki awake dhewe ora dhewean lho Mas. Heeh. Enek bintang tamu liyane. Sik sadurunge awake dhewe. Piye? Ndase awake dhewe kudu delokne merko apa to? Ya maksude sak perangkate. Awake dhewe ndas sak perangkate iki melok. Iki ora Berarti sarik. Kami tuwa. Jamu kok kelarono. Maksudnya ora perangkat desa Gak to. seutuh seluruh Walah, berarti sedoyo. Wonten permintaan. Apa? Ning mergo aku nglegani sing ngersake gitu. Ngormati. Nggih. Nyuwune Asmarandono Ah. Deni Caknan. Lah iki lho aku mbledosno utek. Nggih, niki wonten pamundutan putrane menawi. Adike Pak Tandur. Oh, derek Pak Tandur adik. Nggih. Menika ngersake Deni Caknan dibawani kali komen. Ning Sik mboten to. Kok lagi krungu iki ta aku. Dene Caknan kok bawa. Sampeyan gumun to, inilah kelebihan udun semat. Dene Caknan itu warnanya itu dangdut kok iso bawa. Campur wah sari. ora tau campur sari. ngono MP3. Tapi ini bisa, Mas. Jajal. Loh, luar biasa tunjukkan. Bawa Dene Caknan. Bawa Deni Caknan. Saithik ya Mas ya. Yo komplit. Ojo. Lah ngopo? Ben nanggap sone. Aku kabeh tak perhitungno Mas Asmarandono Mas. Pelok slindro. Oh iya ya. Barang pelok barang. Barangnya sapa? Ya barangmu, barangku kok barangnya kabeh. Iya. Sak Cara patek dhuring ngeyel terus. Wah. Bawa Dene Caknan. uang sing tak tresnani. Kok yo iso lho bocah iki. To menengae golek dhuwit kok. Ngomonge tak gawe sandaran ati. Deni Caknan ora. Dene Caknan lagune. Iki Mas, Mas Akbar urung karuan iso lho, Met. Oh lho. Opo to iso niku? Nyepet. Lambemu ya. Kowe ora gara-gara Mas Akbar ora iso teko kene lho. Iya. Mbak aja satrusa yangku. Ndase botak Pak. Iya. Kok iso Mas. Ya wis. Ayo wis piye terus e? Masalahnya aku lali to. Wis kadung penak lho. Penak kowe bayar. Berarti kowe ngrungokno. Ya Allah, Met. Kok ora dijangkepi ngantek bar to? Karo kanca kok perhitungan ya Allah. Kowe gak ngelingi to. Nyapa to? Anakmu sekolah sing nyangoni sapa? Aku. Anakmu wis tak anggap anakku dhewe. Wingi bojomu ra ndek dhuwit, tak sangoni, Met. Wong bojomu wis tak anggap bojoku. Bojo dianggep. Maksudnya dianggap sedulur dhewe. Nek sedulur gak apa-apa Wis lah. tak anggap sedulur dhewe. Ngomong bojo dhewe ya kak perayaan malah. Tekon ndi. Ya terusno. Mbak sakmono ya. Jasa trosa yang ku. Kok iso yo tumanen.
Petane loro. Iki Soal lho petang. rusak. Apa salah nulungi kowe. Lho dipangan. Ih gila nih. Ih najis mungkul itu. Ayo wis lali tenan. Ngono lho Mas. Ya kowe pun Mas. Sementing awake dhewe minangkani apa sing dadi panyuwunan sing digawe. Ya. Iki ditanjake melih wonten Mbak Elisa to. Di MC ini no. MC ini Mas, Ben buktekno. punya MC ini no. Sik njaluk bayaran nek. Ora. Bangeten kowe. Sojo. Oke, so. Sapa saiki? Tik. Menang. Kowe. Ya, di MC ini. Ayo telah. Caki licik kaya ulo. Wis telah. Di MC ini. Apa nadanya apa? Jack Satria. Wah. Baik, Bapak Ibu hadir semuanya berbahagia. Sing gak baik sapa? Loh. MC jembok bantah nek kowe. Kowe tak cipok korengan lho Oh, sesuai. ta wingi arung mari kok. Lah ya beno dirungokno sing becik sing penak. Ape nimbali bintang tamu liyane. Betul. Baik Bapak Ibu hadir semuanya berbahagia. Supaya malam hari ini benar-benar bergoyang, benar-benar berdendang. Pliket kupinge. Berikat gundulmu apa ki? Caki kok ganggu terus ya Mas? Ora aku ndemek malah. Tak panggilin bintang tamu yang selanjutnya, Co. Artis yang berikut yang mempunyai paras cantik yang istimewa. Mempunyai berat badan. Cangkeme wayahe ngerok arit. Ali-ali. Wis rada gede lho. Yo. Artis yang mempunyai berat badan itu 65 kg. Panjang tangan 5 kilo. Panjang kaki 7 kilo. Mempunyai goyang itik yang tengil-tengil. Wijane apa? Wonten sinten menika wonten diajeng ayo Lisa. Hey. Sip. Selamat malam Mas Akbar. Selamat malam Mbak Elisa, ketemu lagi ya. Ke panggil malih, terima kasih sudah menepati janjimu. Kok janji saya? Loh kan tadi malam katanya kita mau nongki mau ngopi bareng. Ngopi bareng. Iya akhirnya iso ngopi bareng itu Iso tadi. ngopi bareng ya tadi Iya sore. matur nuwun ya. Sama-sama. Sudah Iya. menjadi kewajiban saya jika Mbak Elisa main ke Nganjuk, saya yang menjamu Mbak Elisa. Nah, bareng ngono ya. ki lho aku senenge. Kan iki dadine bongo aku nek iso tekan kene. Bongo ya? Bongo, bongbong, seneng remen. Bongo. Iso ke panggih Mas Akbar. Terus iso ngopi bareng karo Bareng. kuncu-kuncu. Seneng. Sharing tukar pikiran. Sharing tukar pikiran menceritakan banyak hal Betul. Saiki yo iso sowan ning gone Pak De Tandur. Pak De Tandur. Seneng aku lan sedoyo para warga masyarakat kabeh do melupu. Masyarakat. Incang. Senadianto aku Yo. mau ora kudu ngarep. Aku tumburi ya. Heeh, betul. Turi, Yo. ora surep. Tapi ora masalah yo Pak Tandur. Sing pentinge Iki aku iso sowan Pak De Tandur. Mas, Amin, saya keringin yang di tadi. Kok sharing bareng loh? Saya keringin jeglekno ben meneng. Mangkap listrik iki. Dan nek ngomong rene sepas ini belas kok. Ya ben rungon-rungono. Sandi to kadang pecuwadat. Omongane. Wah, pengen nyek. Iki mbakku dhewe lho. Niki Kok iso mbok lokne omonge ting pecotot? Sumpah Mbak Dewe. Mbak no. Mbak kok ngopi bareng. Yo. Kan yo sudah Oke. menjadi kewajiban saya nek ada tamu dari luar kota saya menjamu. Gitu loh. berarti Ndek dalu jamu to. Loh. Kok detali Dek Dalu itu tanggapan bersama Mbak Elisa. Tadi sore saya menjamu. Oh, Aku dijamu nih Mbak Elisa. Saya menjamu Mbak Elisa. ya tak Ada jelas. jamu bareng-bareng. Oh, bareng. Jamu bareng-bareng. Wah, gak kabar. Lah nyapa kok kabar? Gak ngerti ngono digado bareng. Rumah samu panganan kuwi digado bareng. Anu, Mbak Elisa to nggih. Iya, kamu yang itu ya.
apa salah Lah, satu lupa. yang ada di Bima Sakti itu kan? Apa kuwi? Komet. Angkasa. Kok bisa kamu makhluk sana sampai sini nu? Iya, Kok bisa kamu? Bisa saya kecer. Apa enak mon. Ini bahasanya tuh Indonesia tapi agak keluar pulau. Aku lu keliling Indonesia, renek sing kadang pecodot kayak ngene iki. Ini kelahiran dari Sulawesi Yo, makanya kino- bahasanya iya, beda. aku lo berusoho. Riso. Riso. Ben iso ngomong Jawa. Oh, berarti ada perbedaan kali anu bahasa Indonesia saya ya? Kok gimana apa bedanya yo? Bapak-bapak sedaya bagaimana kabarnya? Kados pundi pawartosipun sedoyo? Sami. Engkang wonten ngajeng. Wonten ngajeng. Dah. Kok kaya tahu krungu. Aku malah kayak tahu ngerasakne. Dah. Engkang wonten Bener-bener. ngajeng. Apa salahku? Apa salahku? Sedaya engkang wonten ngajeng. Wonten ngajeng. Ya ya. Engkang wonten ngajengan. Ya. Duh. Ya aku salah apa mbok jotos iki lho. Kene ngesakne nak kowe gak aku. Piye to Mbak Alisa iki kok. Ojo. Oh Nggih, ngeri ya. Mboten niku mawon wonten wingking lan wonten ngajengan. Aduh. Sedaya kemawon mugi-mugi pinangge wilujeng. Wah, Ora sang nggo ngajengan. repot Jengan iki. lagi. Tanggapan pisan sampai KUHP. Loh, depan itu apa bahasa Jawanya? Depan tuh ngajeng. Ngajeng. Iya ngajeng kan. Nah, orang ngajeng. Hei, Ngajengan. ora sabut erok nih. Ngene. Wonten ngajengan. Kali wonten ngajengan. Trayu ra iso to. Lah, Pun mari. ngeten mawon. Asli ndi to? Sedaya ingkang sampun jengat. Nah, Kok jengat iki to? Jengan. Kan sampun rawuh. Wonten sedaya kemawon ingkang kempul wonten Odoh, Poki. Kempul. sedaya ingkang sampun makenong. Lah, Udah. Mangempal. Mangempal oh ngerti aku. Nek dadi Ya, Soalnya ya. kono dari luar Jawa tuh beda. sedaya. Iya. Sedaye. Ya ngapunten lah, banyak ketul atur, Ya. anggen kula Kok matur. iso enak kental ki apa Aku to? gak mau ngerti kene tok skram lah. Loh, Ini inilah ngapunten lah. hasanah bahasa ya kayak ngene ya Mas ya. Ini orang Sulawesi yang berusaha belajar bahasa Jawa. Sulawesinya mana? Saya isone mung setetek. Loh. Setetek. Cuman sedikit Kowe boko tau roh sedikit ora? aku Tahu. belajar. Dari sak iso-iso sak gaduk-gaduk. Titik. Boko setete. Allah. Lah kuwi tetek sapa ya? Tetek kono tak gentek. Jes. Anu Sulawesine pundi Mbak Yu? Seko toli-toli jakomet. Hah? Enek to kono disetel teri. Onten mengki kalih lambelu. Lambelu dhewe. Kok lambelu? Lah. Lambelu tok ora nganggo dhewe. Lah. Lambelu tok. Lambelu tok. Ya. Yo. Lah sakniki domisili. Domisili. Kowe yo melok pating pecotot lho. Domisili wonten Ngayogyakarta. Oh, ya. Yang Yogyakarta ngoten piyayi mriku mboten bingung sedaya. Ora tahu omong Dek karo tanggane. Boten sampe niku kan udah ada yang namanya Google Map. Tinggal dicatat aja mau minta ke mana gitu. Oke. Misal mau ke Lambelu, tulis aja Lambelu. Nanti dicari dewe. Nantang, Ketok, nantang. Jembeng. Soyo gene. Kok iso jembeng. Wis sok jembeng lambe. Lah iya, wis tak urusane Mas, nantang kita iki. Nantang gimana? Sabar toh, Sek, toh. Aku ora betah. Wong lanang iki tulang wedok tulang rusuk wong. Kok iso ora betah lho. Gak betah tenan aku. Lah gak betah kok kene mbok singkat Lah iya, ngapa? mari ngajengan wae lho tadi. Tapi kok nyuwun sewu ketinggal. Niki nyuwun sewu saking Jogja ya Mas. Heeh, Jogja. Jogja. Madhep rono, Mbak. Apa? Wah, Katingal apa? wah, pas. Apane? Apanya? Mirip ajae. Kok saya mirip apa? Mbah kaya jodoh sampean karo kene. Duh. Tenan. Jodoh kok mau maksa ngono to. Sing tak deloki ati-atine padha karo Mas Akbar. Apa nih? Aku karo bojo kene iki lho Mas. Godek, Godek. Oh Simba anu. Simbare godek. Godek. Bojoku yo godek tok kene. Oke sak rai kok. Wis jane wong apa munyuk. Ora sak rai lho. Ancen aku rabi karo ndruwo.
Lah ngaku. Maksudmu ki lho piye? Maksudnya ki hati-hatine godheke ki lho enek Ya, ya, kemiripan terus. biasane jodoh. Masa gitu? Lho kuwi kok konggone mbah-mbahku. Apa piye, cecek to? Cocok. Cocok kok. Dadi bojone cocok. Ya cocok to. Cocoknya piye? Ya cocoknya chemistry ngono kita. Jajal Iki dadi apa to? Jajal upamane sik mang perkara godhek to. Iya. Komen duluan godheke. Duluan komen duluan. Momo sinden sing cocok sak iki ndi sing godheke sing padha. Oh iya enten iki. Sing ndi sinden sing beda ora. Anu sing pinggir kiambak Mas. Wow. Godheke sami. Aduh. Kowe sing ketinggalan. Lah nyapa? Lah aku karo kene ndek anak loro. Terus maksudmu Mas Maksudmu Akbar piye? cocok karo kene? Cocok. Lah kene dadi apa to? Ya, Dadi apa ki? Sinden. Sinden, bintang tamu. Ya. Yo. Laris ya? Laris to. Sing kono. Iki Dalang. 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 Jopo ya Laris. laris. Wah, lah kuwi Iki cara dadi gerone. Tumbuh oleh tutup. Tumbuh lah tutup pas. ning ngesakno. Ngesakno piye? Lho, anake oho no kuwi. Oh ndasmu no. Lah sok oho, tinggal tanggapan terus radio peni. Bapake laris sing wedok bintang tamu rono-rono anake ngene. Mana papa? Mana papa? Mbok golek wong nganggur. Wong nganggur Dalange lo waris. Mas Akbar golek wong nganggur, kene golek wong nganggur. Terus Toyota. Aku. Monggo Mbak nembang, Mbak. Monggo piye kok sore so? Apa? Ya nembang tong sinden itu Nembang. Iya ini Kak. Saus pangilipur. Apa? Saus panglipur. Ya, itu maksudku. Kagem sedaya ingkang sampun wonten. Ojo cepet-cepet. Oh iya, Cepet. kagem sedaya kemawon. Kagem sedoyo kemawon. Kawula ngaturaken Kawula ngaturaken dumateng keluarga besar Bapak Tandur. dumateng keluarga besar Bapak Tandur. besar kok beser. Besar Bapak Keluarga Tandur. besar. Aduh. Jan. Aku untuk bojo kene nang rong dino perot kabeh. Keluarga besar. Bapak Tandur. Shh. Iki ndasku ngelu dicoplok gak lho. Aja coplok, langsung dimenthik. Malah nemen. Monggo badhe ngaturke napa monggo. Mungkin salam-salam dulu, mendoakan Salam. dulu Mbak Elisa. Angel lah, kalau salam lah untuk semuanya saja. Ya. Sedoyo Purwargo yang sudah wonten meriki, lo ceret. Lo recet. Lo ceret, lan sedoyo mawon. Sedulur, sederek. Wonten Nganjuk lan ingkang nonton live streaming nggih sedoyo. Ugi sedaya ingkang sampun meletek. Kok meletek. Meletek. Ya. Ora terjemahnya. Sedoyo kemawon FMA ya. Waduh. Iya. Iki ngopo sih demek-demek? Kenapa sih kamu demek-demek itu? Enggak. Mbak aku loh. Harus kamu jaga kehormatan dan marwahnya. Iya. Aku paham. Kalau nggak jodoh nggak boleh pegang kan katanya. Syukurin lu. Coba lihat, jarinya lihat. Kok gitu kata nggak jodoh nggak boleh Gini. pegang. Ya Iya, gini. Jom. Ya. Mana? Udah. Lawang jarinya aja tidak lengkap kok. Kok tidak lengkap gimana? Tidak lengkap, ini jarimu kurang lengkap. Ini Kalau pengen 5. itu kurang lengkap. Gimana? Kurang lengkap, belum ada cincin dari aku. Mbok, walah. Akeh ra Melting akeh. loh Oke, kalau ndas cincin. semua. Kasih cincin kayak gini loh. Golek pangan Mas. Ya ngasih apa lagu apa? Ada apa mau dipakai? Anu mawon. Sing tak aturi bawa langkung rumiyin Mbak Elisa. Oh bawa. Bawa sik no. Sih. Bawa malah meletek kabeh. Mau silindro apa belok apa? Monggo selindur riyen, selindur Oh, iya. riyen. Sakit bawa tenan. Lho, piye to? Wong sinden undang kalau kok. Lah ngomongnya meletek ngono. Bawa malah karo-karoan kok. Lho dirungokne dulu. Ya tak kirim buat Pak Uwais Kangen Sugiarto yang kutan. ada di Surabaya apa? Kangen kutan. Yo. Ojo sepele kaki aku, ojo sekelepe kanan aku, ojo selepe Sepelekan. kanan aku. Selepeleke. Sos. Songo aja ya. Kayak kami sosolan modelnya. Oh. Kami sosolan. Nadyan wujud temong paksi. Aku ya kaya wong. Piye tembungmu ra penak lho. Kaya wong iki jare. Lah kok mate nak nembang bawa kaya wong. Kancane
kok. Makanya aku mending nyanyi wae terus ora usah ngomong yo. Wah, berarti nang omah njaluk mangan yo nyanyi. Terus ada yang ngerasanin. Siapa? Itu mbaknya itu loh di belakang. Rasanin piye? rasane piye? Suaranya kok bayanin. Kamu tahu enggak suara bayanin itu apa? Apa Bayi bayi? nggak tahu. Enggak tahu ya? Ah tahu. Kamu enggak tahu ya? Suaranya hebat. Apa bayi? Masa enggak tahu toh? Gak roh. Kok bayani suaranya enak? Gak roh. Enggak ngerti? Gak roh. Waduh. Asem. Oh, udun semat cok iki Aduh, jenderal. lo tak simak lo. Suaranya kok koyo ngono. Mbak Melisa, Ya. boleh tanya? Apa? Ini kan ada 3 cowok. Iya. Kira-kira yang menurut kriteria jenengan yang mana? Jawab dulu dong. Jujur nggak apa-apa ini. Jujur apa? Jujur aja. Boleh Iya. nih. Iya. Beneran. Bener, enggak sih aku mau kuliah fokus dulu. Sing arep milih kowe lho sapa? Hah? Sing arep milih dapurmu sapa? Kamu Kamu tak kuliah berang lho. Ya. Umpama. Kowe ngene, aku mau kuliah, aku fokus dulu lah. Nek bledek samber bongko kowe. Wow. Bledek kok ngancam. Terus Bilang dong. Beneran nih. Ya. Ya aku pengen yang dalang lah, masa sama dagelan. Pengen sing delang. Sendelan. Lah. Kalau sama dalang kan Alah, atul bengkok lang kowe. Tuku skincare lo Ora sangge, ora sangge sinden iki gua ae. Loh, nyapo kok gua? Gak ya suwengi jengat ya kita. Ye, Sampemu. Sampemu kowe kok. rasa wenggan kula lana golek isi pedang senar. Ibarat kata aku tuh mencari-cari manuk yang apik. Manuk yang apik itu sing wernane kuning seret ireng. seleret ireng. Aduh gak masuk. Nek cara kuning seret ireng seko telu iki sing tak anggap ya iki. Engok lah. Ala nek wani medun. Itu. Kan wangun kan? Ya bangun untuk sementara bangun sih. Cara manuk kan ini apa? Love bed sama ini Blekok. Ini lobet. Ya. Ini love you. Kau usah iri kau. Oh, Kau usah siapa sih iri. ini? umpama Beda. saya burung toh. Iya. Ya burung Gagak lah. kok iso gagak. Gak Jeplok rasmu. Anu, podang. Ya burung yang lambang kesetiaan itu merpati ya. Merpati. Lambang kesetiaan. Iya. Karena kalau saya sudah menjalin hubungan tidak ada mendua, kata mendua. Wah, cara aku burung. Aku Burung apa? burung anu, perkutut. Wih, mbok rasa burung. Lah nyapa? Ngentekno wit to, Mas. Aduh, Mas Akbar ini apa nih? Burung Ini apa? tolong, Aduh, apa? tolong nih apa? Ya. Lavi ini. Wih ya. Aku malah kono rapi piye kok kowe? Ya, emang Aku beda, ya kan? nang kono ae Mas, nang kono ae. Rati iki. Nggak usah ngiri kalian, nggak usah ngiri. Aku gak ngiri belas. Niki jogone tasih ta nggih? Masih. Tasih. Sampeyan eling lagu Anu Lintang Asmara ora? Gak eling. Aku lali yo. Mas Akbar, kamu punya 2.000 nggak? Apa? Punya 2.000 nggak? Ada. Aku mau pinjem. 2.000? Iya, buat markirin hati aku ke hatimu. Sayang. Kamu punya uang 1.500 dah. Punya. Ayo kita ke wartel yuk. Aja keroan ya. Mbak Elisa. Apa? Tolong 3 detik hadap ke belakang. 3 detik. Balik lagi. Oh ternyata benar. Apa? Kata orang-orang. Apa? Kalau malaikat itu tanpa sayap. Ya. Cuma sayang Aku bengi iki kok sok goblok dadak. Mari, yo piye tuh? Cah nom-nom minta piye ta, Met? Coba sayang, kamu jangan terlalu maju.
Kamu mundur. Kenapa sih? Cakepnya kebablasan sayang. Oh. Diteruskan ya Iya, Pak oke. Yadi. Ayo bawane karo wong loro. Iya dong. Oh gitu. Tekanti. Ibu bunga. Kene. Tak golek kono nggon. Saya tau dalang kok diseret dagelan. Sing nyeret sapa? Saya Sudan. cepat saya. Ya, ganti dong. Lah ngono. Mikir tuh. Oh iya mikir. Ya. Ipo bunga ing atiku. Gimana? Oh, ada yang mau jadi dalang. Gak usah kita haraukan, kita gak usah hiraukan. Oh, gak usah hiraukan ya? Iya. Kamu tahu nggak, aku menatap Las. bola matamu. Oh ya? Rasanya kayak oren-oren gitu loh. Yeah. Oh gitu. Iya. Rasanya kayak Las oren-oren. Kamu tahu nggak oren-oren? Apa itu oren? Ya kayak Sophie gitu kan. Jadi aku pengen pay letter hatiku ke hatimu. Iya. Allah, sesu bayar utang. Oh, hubungannya Sophie harus bayar utang. Angkringan lali rong kebayar. Ya ampun. Dalang sopo? Dalang Pak, nanti. rokokmu los ya? Yojok. Rokok. Bajiret, rokok kuwe. Walah, barbar salre. Tuh, karma instan kuwi. Kuwi yo matamu dhewe ra mbok delok. Rokok tanggapan nyuwuruk diji kok siji ya. Ijen loh. Ora izin. Nah. Yuk, lanjut. Dari mana tuh? Nyandeng bisa bareng dong. Harus bareng ya. Iya terakhir ya. bisa Terakhir kan. bareng. Bisa, Emang bisa. susah sih bareng tapi kita coba ya. Ya coba ya. Kalau mau Iya. kalau mau bareng bilang dulu. Oke. Ya. 1, 2, 3. Nyandeng bisa dadi tombo. Nyuwun sewu Mas Akbar. Sik. Wis dalang apa? Wes bareng. Wes. Pun langsung dilajengaken langsung lintang asmara dados. Niki dalam matane. Lintang asmara duet Mas Akbar. Bawane pedang kuning kok lintang asmara. Lah yo napa niku pantese? Sik kowe iki dadi apa? Maro ning dalang kok iso. Yo ngene iki lho pas Mas Akbar ngene iki. Saru. Mas Akbar iso mas aku. Saru to tuh. Alate kok ya enak. Mane wong golek dhuwit ya rewana-rena. Iki usum ya iki. Aduh lanjutnya no pedang kuning no. Pedang kuning nggih dados. Udah kuning nggak jadi lintang asmara. Siapa ning ndi? Lah bawane pedang kuning. Loh, lintang asmara nggak apa-apa loh diganti. Dang Mel. toh. Sik, lah iki sing njaluk rokok iki pokok iki barang njaluk barang lho. Join lah kok. Join. Rokok siji tak go loro. Kok perhitungan men to? Ya ini buat Ayo kalau kamu fans-fansnya ya. Minta Lintang itu. asmara ya. Lintang asmara. Dibantu ya. Yo, dados. Monggo sing Setting ngaceng. FYP. Yo. Salah. Aku dadi opo? Sama ngaku elek. Iku nek uringe semono ki upile sepiro. Lah, gelem balisane kaya ngene iki, Jajal. Jare kemarin lihat hidungku bagus. Iya, dari samping. Kalau ini yo kebablasan. Oh, kebablasan ya. Ayo, lintang asmara. Ya tak bantu Mas. Ya. Oke, lintang asmara. Aduh, pot. Udah ya, aku kembali dulu. Dadah. Ora iso. Jenengan iso balik ning kene papare jenengan ning kudu iso nglangkai mayite komat. Lho. Ice urip kok so. Udi sana ngalano satriya loro. Lho. Nantang perkara. Apa sing tak wedeni? Sumingkira dhisik Yai. Tak tandingane kridane buta loro iki. Sampeyan ngerti aku sapa? Sapa? Aku jenengku Ram. Apa kuwi? Ram. Ram sapa e? Haram. Sing mburi jenengmu sapa? Kula Wiki, Pak. Apik men jeneng. Aku syukur jebles kok. Aku sesuk isin aja nganggo kuwi. Tak coba. Wis to penting cair kok so. Cair apa ngirang ini ya cair ade. Aku kowe dhewe to. Wis ya.
Nggih, matur ora nuwun. kena mengkono. Situ Perang. Oh, perang to? Perang. Aku kalah, kowe kalah. Terus kono bergendak. Oh, ngono. Kowe turun piye? Kono dibalikno. Iya wes. Kono sing seti gak kakek pola. Tak tung yuk. Maju. Sing hati-hati Kakang. Aji. Kok kena aku ya? Ke taman haji yuk. Ora apa-apa kena aku. Ora apa-apa kena aku. Haji yuk dinggati. Kena aku goblok. Balekno ki piye? Balekno. Lho nemen. Waplok. Nemen piye to kok? Haji yuk dinggati. Aji kok titip. Terima kasih Mbak Elisa. Terima kasih, matur sembah nuwun. Oleh enggak nembe pisan kok. Oh, Meli. Yo anu ditemani. Ditemani. Sing Prata. Seli. Seli. Berdiri Seli. Ayo. Sepati. Yo, sepati ya. Ya. Mas, Elok tenan. Gimana? sindire sampean. Lah. Iya no. Sapa ngasih? Seli. Kok gak mikir sesuke piye? Ya. Iki oleh imbo ya pedot kena. Apa iki? Halo temanku. Iki ya sak merek ya. Kita ya padha wae. Mbak Seli, Dalam. bengi kaya ngene sesuk lho dipikir. Niku lak urusan meneh ya, Mbak ya. Ora Iya. perkara urusan meneh. Meneh. Tanggoku polahe ngono sesuk pipise wangi lho. Mbok diselang. Semua ada solusi loh, Cak. Hah? Semua ada solusi, diselang. Nggih, nggih. Nah, ini Mbak sinten? Seli. Seli. Nggih. Pun tepeng kali. Tepeng. Lah wong kanca lawas lho, Cak. Konco plek. Kanca plek. Mumpung kanca pelek ya ta. Pelek kok pelek. Aku ora kesusu santai wae. Mumpung kanca pelek. Nah, sampean ngaturin apa to? Paling gak lagu yang berdua. Seli dan Elisa spesial untuk sedaya ingkang sampun mirsani. Seli iki bocah ki wis dienggo mbah-mbah biyen lho. Apa ya? Angger lho iya Mbak, gak ngerti to? Angger ngundang anake Seli nak. Seli nak. Wis Seli. Seli yo Seli. Kok iso seli sih, Cak? Lah Tangan wes. Seli. apa iku? Jualan kok dikudang. Ya iya, padane. Apa yo berdua yo lagunya? Nggih, lah niku wau wonten pamundutan apa? Oh, anu Ding, tadi bawonya belum diteruskan kok podang kuning aja. Oke. Oke. Kalau kita mah sudah dari kecil ya teman ya. Iya. Aku ora repot tak siri gitu. Kowe lho kok pengen ngomong sih lho siji nggih perkara terus kok. Lah, aku ngono kuwi to. Kene yo aja kalah karo grup kene, kene nggih dhewe lho. Nah, jajal ya apa, Cak? Friend, halo. Ih, apa tuh kita juga bisa. Nih. Ya apa sama di sana? Iso malah Aku gak kompak ya. Tapi rasanya matuk. Ongko anu ya, geraknya tunjukkan kekompakan kalian berdua. Oke. Oke. Kalau Disamakan. kita mah harus kompak ya teman ya. Goyangnya harus sama, goyangnya. Oke. Siap. Kuwi bokongnya mbok biasa lu ra iso to, Duk. Iki ngono ancang-ancang lho, Cak. Walah. Modele kaya ape mencolot kodok.
Aku angger ngira. Yo, podang Buktikan kuning goyangannya. nggih. Nah, siap. Ngawiti lagu ya kudu ngene lho. Ya, Cak. ya. Ya, Gini ya, teman. begini ya, oke teman. Iki cara tekak iku duwe etek-etek dulu Nah. baru ngono. Putar musik. Yo. Yo. Iya. Aduh dong. Ini aja melok. Ini grup dhewe. Budi, Aja melok. penake tapi. Sampun pedhot del. Sing gerang ya melok. Yo yo yo. So awane oma wis ora kerasa. Uluran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng midarenggonku goleki ora kerasa. Bengi tak iso Teman-teman yen nganti liya kang nyawa. Kleyang tak salah mencok ning ngepang. Sabar, sabar. Kancangan tak Ngomong TK. Sarwi ngoceh dheweke malih bencok. Ayo say. tak syukur itu ojo Ae. Wening akawe pikirku Ujuna yuk, ujuna. Ireng tak sawang Ya ngono lho. katon manis ibu bunga yen katon dengan desi Yen si podangan tutut ati kebanan ora
Bapak Ibu. Oh, sudah salaman sih, Besti. Matur nuwun ya Besti. Emang kita itu sahabat semua. Iya piye nak salamanmu lho? Piye salaman? Salaman. Alah piye ki ape Barep nyapa. Makasih Mbak Elisa, anu istirahat Oke, dulu. oke. Mbak Mbak Sally istirahat dulu, makasih. Iki mau jogetan sing wis kondang Mas. Ngerti jogetane apa? Apa kuwi? Jogetan klebon semut rang-rang. Pripun iki ngersake napa? Hah? Malah kudu muka aku nek Mas sing nglakoni kowe malah kudu muka. Terakhir. Sinten iki? Dik Dwi, Dik Bat, Dik Sinta, Mbak Yopika jumeneng bareng. Ya. Sepati-ca. Ya, coba kaya ngapa celarat? Sebot larat dar. Yo. Asta berata lho. Yo! Suara sini kumandang suara de. Lah ngeten lho Mas Akbar. Iki lho positif waras kabeh iki. Mbak anggap apa kok. Ini iki lho sing golekane wong lanang ngene iki. Kok ngaten lho? Alus, gandes, luwes, kepenak, wis penak ngene iki. Paring asma sinten, Mbak? Nggih, dipetepaken nami kula Batrisya. Oh, jenenge batin. Umpama Batrisya kok batin. Lah iya celane batin. Iki Patricia lagi batu korek. Dalamnya pundi? Kula saking sawahan Nganjuk. Walah mriki mawon. Nggih, Kalau mriki wingi mawon. badhe keng mriku kula. Sawahan to? Nggih. Wayahe pas panen. Sampeyan sinten? Nggih, nami kula Dwi. Dalamnya pundi? Banjaranyar Tanjung Enom. Oh, alah nggih. Ngerti, Mas? Mboten. Sinten? Tahu sing sampeyan sinten? Kula Sinta, Pak. Aja Pak to. Wah, ngeduki rego, Pak. Karena Dik. Lah apa nek ora Pak apa? Lah apa? Ya Mas lho. Oh, Mas, wis Ketoke lemune ngasine jek enom aku ki. Wah, Aku wis usia 21. Sampeyan usia piro? Usia 22 lah kok sak ngisarku jenengan. Lah yo, aku ki gisiku kakean. Dalamnya pundi, Pak? Kula saking Dungdol Nganjuk. Oh, nggih Nganjuk. Nek setunggale Itulah tak anune dhewe. tak kabehne lho. Oh, seragame beda. Anu Mbak. Alah kok tak kabari. Ya ndang ngono ndang. Mbak anggap es krim tapi kok seruput ki kok so. Aku cedakne kok ngelak to. Kowe kaya ngerti apa? Bareng asma sinten? Asma. asma. Penyakit asma ki. Aku nak cedok omongannya mari grogi. Iya, engko tak ombeni gramasan ya Le ya. Maka bukan suket ya gue. Lu kesehatanmu. Namanya siapa supaya semuanya kenal? Nggih, kula Yovika, Yo. Pak D. Pak D. Kok syukur Pak weh. Dino. Kenapa? Mbah. Ya. Rumahnya mana dek? Kula saking Ngawi. Ngawi. Iya. Kota atau mana tepatnya tuh? Kula asli Produket yang Bawu. Mbak. Lah kok langsung melayu rene ngopo? Lah kok terus punjere lho. Kayak tahu kenal aku. Nama dusun itu. Niku Dusun di salah satu kabupaten Ngawi ada yang bernama itu. Desane ndi to? Desane ndi to? Desane Sukowiono. Sukawiyono to lah Nggih. niku lho. Cedak to Met kowe kok sorono to. Sukawiyono to nggih. Nggih. Lah tek mau ora ngono. Ngawi nggih, Mbak. Nggih Ngawi. Sukawiyono to. Dusune, Desane. dusune. Desa. Oh dusun. Dusune Bawu. Aja ngomong-ngomong. Lha napa? Wis dong kono anu tak anu dhewe ya. Anu dhewe apa? Apa? Masa tak dolan dhewe. Ora kuwi. Sumpah gak. Iya. Niki ngaturin apa? Anu, tadi anu tembok kangen sudah ya? Belum. Oh belum ya? Dereng. Ya, diaturake, tapi digedruk ini apa sakit nggih, Cok? Nggih, gegejog Sakit Oh, mawon. sakit nggih. Digejog nggih saged banting saged.
digedruk ya bareng. Bareng ayo. Permintaan kelihatannya tadi dari laundry. Oh iya Jaya Laundry. Nggih sekedap. Langganan jenengan. Mas Dodo. Dalam. Anu Dik, geraknya jangan terlalu ekstrim ya. Pelan apa? Pelan-pelan saja. Nggih, kula seneng sing halus mawon kok. Wah, Nanti karo keras-keras nanti dusunya sakit. Lagi bar tak periksa. dusun lara. Kok dusun lara napa niku? Aku gaweting. Maksudnya horor nih aja horor teman-teman tuh. Saru salah. Ya sanepan ngono lah, pelawak internasional awake dhewe sebagai lulusan pondok awake dhewe kan Podo bersalin. Lah aku ngomong dusun apa salahku? ya sering. Jangan gerak teman-teman ya, Dik ya. Penyebabnya? Lan apa? Kan baru kiret. Pok sampai Gah, wonten tembang. tombo kangen. Nggih. Yo, ora kabar-kabar. Mate. Tombok kangen. Coba kayak yang apa? Yuk. Wis anggenipun paring lelipur ingkang baku Mas Komet ndonga napa Mas Dodok ndonga menapa sumangga. Ingkang baku namung saged deret